Ibrahim bin Munziri haddatsana Muhammad bin Fulaihin qala haddatsani Sufa Abi an Hilal bin Ali an Abdurrahman bin Abi Amrata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Amin. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi min hakil ibili ku saking hake unta antuh laba utawi yen to den poh apa ibil alal mai ing atase banyu ai ayata sadaqo min labaniha alaman hadoro minal masakin indah sakjane babu rojuli utawi iki ku pamertelake wong lanang yakuno kang ana iku lahu gedhe rojul apa mamarun gon lewat Ausir pun utawa tumtumane banyu fiha iten ing dalam kebonan au fi nakhlin utawa ing dalam wit kurma kala dawuh saka Nabi sallallahu alaihi wasallam man utai sapane wong iku ka adol sapa man nakhlan ing wit kurma badha antu abaro ing dalam sawise yen to den lakake apa nakhlan fasamaro tuha mongko utai woe nakhlan iku lil bayi kedhe wong kang adol lil bayi mongko iku kedhe wong kang adol almamaru utai nggon lewat wasakiulan siraman hatta yarfa'a sehingga ngunduh sapa bae wakazalikalan iku kaya mengkono-mengkono bae rabbul ariyati utawi wong kang duweni utai wong kang duweni woh-wohan kurma teles akhbarona maksudnya jenek wit kurma teles sing jenek wit akhbarona sopa Abdullah ibnu Yusufa hadasana laisu hadasani sopa ibnu Syihab bin Ansalim ibnu Abdillah an abihi radiyallahu anhu. Kala dawuh sapa bihi sami tumitanget sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku ibta'a tuku sapa man nakhlan ing wit kurma badha antu abaro ing dalam sawise yen to den lakake apa nakhlan fasamaratuha mongko utawi wah-wahane nakhlan iku lil bai'i kedhe wong kang adol ila yastarito angin yento nyaratake sopa mukta uang kang tuku waman utawi sapane wong iku ibta'a tuku sopa man abdan ing kawula walahulan iku kedue abdan malun utawi bondo famaluhu mongko utawi bondone abdan iku lillazi kedue wong ba'a kang adol sopa alazihu ing abdan ila ayastarito angin yento nyaratake sopa almukta uang kang tuku wa an malikin an nafiyin adibni umaro an umaro fil abdi ing dalam hadis mertela aki kawulo haddatsana sufyan Muhammad ibn Yusuf haddatsana sufyanu an yahya ibn zaidin an nafiyin adibni umaro an zaid ibn sabitin radiyallahu anhum. Amin. Kala dawuh sapa Zaid rahasa murahake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam antuka ing yen ta dentel apa al araya piro-piro kurma teles
Bihorsiha kelawan batang, kelawan batang aroya tamron ing kurma garing, ing kurma garing. Hadatsana Sofyan bin Abdullah ibnu Muhammadin, hadatsana ibnu Uyainah an ibni Juraijin an Atha'in sami amitangat sopa Atha' Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Amin. Nah hanya kah sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam adal mukhabarati saking akad mukhabarah wal muhaqqalatilan akad muhaqqalah wa adal muzabanatilan saking akad muzabanah wa anpai isamar lan saking adal wahwahan hatta yabdua sehingga pertelo apa sholahuha baguse samar wa latubalan yento ora dentol apa samar illa bidinari angin kelawan dinar wa dirhamilan dirham ilal aroya angin piro-piro kurma teles. Hadatsana Abu Yahya ibnu Qaza'ata akhbarana Malikun an Dawud bin Husainin an Abi Sufyan maula Abi Ahmad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah rakhasa murahake sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi bai'il aroya ing dalem adol piro-piro kurma teles bihorziha kelawan batang ngira-ngira ake kelawan batang aroya minatam risa king kurma garing fima ing dalam perkoro duna khamsati ausuken kang tetep ing dalam saanda bilimo piro-piro wasat au fi khamsati ausuken utawa ing dalam limo piro-piro wasat syaka mamang sopo Dawud fi zalika ing dalam mengkono-mengkono fi maduna khomsati ausuk au fi khomsati ausukin. Hadatsana sopo Zakaria ibnu Yahya akhbaruna Abu Usama taqala dawu sopo Abu Usama akhbaruni sopo Al-Walid ibnu Kasirin qala dawu sopo Al-Walid akhbaruni sopo Busair ibnu Yasarin maula Bani Harisata anna rafi abna khadijin wa sahla abna abi hasmata iku haddasa nyeritani sopo rafi lan sahla hu ing Busair bin Yasar ni anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nahanya ga sopo kanjeng nabi anil muzabanah disaking akad muzabanah rupani bayi isamari adol wahwahan bitamri kelawan kurma garing illa ashabal aroya angin piro-piro wong kang duweni piro-piro kurma teles fainahu mengkau teman setuhuni kanjeng nabi ku azina aweh izin sopo kanjeng nabi lahum maring ashabal aroya kola dawe sopa Abu Abdillah wakolalan dawe sopa Ibnu Ishaqoh haddasari sopa Busairun mislahu kelawan padani hadis kita pun istiqrodi utawi iki kita merjelaake amre utang wa ada itu yuni lan nyawuri piro-piro utang wal hajri lan nyegah tasoruf wa taflisi lan ngukumi melarat babu man utawi iki kita merjelaake wong istaro kang tuku sapa man bidaini kelawan utang walaisa hale ora ana iku indahu ing dalam sandingi man apa sama nuhur regane mata oleh sautawa orano apa saman iku bihadrotihi ing dalem sandingiman hadatsana sapa Muhammadun akhbaruna Jarirun anil Mughirati anisyabiyi an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma kala dawu sapa Jabir wa zautu perangan sapa ingsun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa Kanjeng Nabi kaifah lekaya opo taro ningali bagus sopo siro bairoka ing unta siro atapi uono ta'adul sopo siro ni ing ingsun hi ing bairoka kultu matur sopo ingsun naamge fabitu mongko adul sopo ingsun hu ing bair iya hu ing Kanjeng Nabi falama kotima mongko ing dalam semangsane teko sopo Kanjeng Nabi al Madinah taing Madinah Gudau tu mongko budalan isu sopo ingsun ilaihi maring Kanjeng Nabi bilba iri kelawan gowo unta fa'ato mongko paring sopo Kanjeng Nabi ni ing ingsun sama nahu ing regani bair
Hadatsana sapa Mu'allah ibnu Asad, hadatsana Abdul Wahid, hadatsana Al-Amasy qala tazakarna rembukan rembukan sapa kita inda Ibrahim ing dalam sandinge Ibrahim arohna ing gadi fisalami ing dalam angko tempah. Akala mongko dawuh sapa Ibrahim hadatsani sapa Al-Aswadu an Aisyah radhiyallahu anha. Amin. Ana Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Iku istarotuku sapa kasing Nabi to'aman ing panganan min Yahudiyin saking wong bangsa Yahudi. Ila ajalin tumeka titi mongso. Warohana lan gadekake sapa kanjeng Nabi hu ing Yahudiyin tir'an ing kelambi kerih. Min hati din saking wesi. Babu manutawi iki kupa mertelake wong akhoza kang ngalap sapa man amwalan nasi ing pira-pira bondone menungso. Yuri tu hale ngarepake sapa man adaha ing nyawuri amwal. Au itlafaha utawa ngrusakake amwal. Hadatsana sapa Abdul Aziz ibn Abdullah al-Uwaisi. Hadatsana sapa Sulaiman ibn Bilalin Ansawri ibn Zaidin. Anna bil ghaisi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ari Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa kanjeng Nabi man utawi sabane wong iku akhoza ngalap sapa man amwalan nasi ing pira-pira bondone merungso yuri itu hale ngarepake sapa man ada aha ing nyawuri amwal ada mongko gampangake nyawur. Mongkong gampang ake nyawur sapa Allah Gusti Allah anhu saking man. Waman utawi sapane wong iku akhoza ngalap sapa man yuritu hale ngarepake sapa man itlafaha ing rusakake amwal atlafa mongkong rusakake hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Babu ada itu yuni utawi iki kupa mertelake nyawuri pira-pira utang. Wa qala lan dawu sapa Allah taala innallaha taman suhune Gusti Allah iku ya'muru perintah sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh antu adu ing yen to negani sapa sira kabeh al amanati ing pira-pira amanah ila ahliha maring wong kang ngahaki amanat wa idza hakamtum lan ing dalem nalikane ngukumi sapa sira kabeh bainan nasi ing dalem antaraning menungso antahkumu kelawan yento ngukumi sopo sirokabe bil adli kelawan adil inallah teman setuhuni Gusti Allah ikuni imma yaitu kumbi ikuni imma sak bagus-bagusi opo perkoro sak bagus-bagusi opo perkoro yaitu kang mituturi sopo Gusti Allah kum ing siro kabeh bihi kelawan ma utawi innallaha ya'murukum antu adu al amanatilah innallaha teman setuhuni Gusti Allah iku kana ono sopa Gusti Allah iku sami anzat kang midanget basiron tur zat kang mersani. Hadatsana sopa Ahmad ibn Yunusa hadatsana sopa Abu Syihabin anil Akmasy an Zaid ibn Wahb bin an Abi Zarin radhiyallahu anhu. Amin. Kula dawuh sapa Abi Zarin kuntu ana sapa ingsun iku ma'an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Falam absara mongko ing dalem semangsane ningali sapa Kanjeng Nabi yakni ngersake sapa Abi Zarin Uhudan ing Gunung Uhud. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ma uhibu ora demen sapa ingsun anahu ing temen suhune Uhud iku yuhawalu den dadekake apa Uhud li krana ingsun zahaban ing dadi emas yang kusu hale meneng indi ing dalam sanding ingsun minhu saking zahab apa dinarun dinar fauqa salasin ing dalam sak dukure telung dino illa dinaron angin dinar arsudu kang nyawe sake sopo ingsun hu ing dinaron lidayin krono utang suma kolanu lidawuh sopo Kanjeng Nabi innal aksarina temen setuhuni
Piro-piro wong kang akeh bondone hum yo al aksarin iku al akoluna piro-piro kang luweh gidik ganjarane ilaman angeng wong kolakang ngengo ake kolakang ngengo ake sopaman bilmari kelawan bondo hakaza ilingo kaya mengkene wa hakaza lan ilingo kaya mengkene wa asarolan isara sopa abu sihabin baina yataihi ing dalem antarane tangan lorone abu sihab wa an yamini hilan saking arah tengene abu sihab wa an simali hilan saking arah kiwane abu sihab wa kali lumalan iku kide banget hum utawi man kola bilmal hagaza wa hagaza wa kola lantewa sopa kanjeng nabi maka nata maka naga netepono siro ing panggonan siro wa takut damalan maju sopa kanjeng nabi wiroba idin hale ora kang acuh fasami itu mengkomidangat sopa ing sun sultan ing suworo fa'arut tumongko ngarep bagi sopa ing sun an'a tia ing yento teko sopa ing sun hu ing kanjeng nabi suma zakartu nuli iling iling sopa ing sun kaulahu ing dawe kanjeng nabi rupane makana kahata atiaka falam aja mongko ing dalam semangsane teko sopa kanjeng nabi kultu mongko matur sopa ing sun ya rasulullah alazi utai perkoro sami tukang midanget sopa ingsun iku opo aukola utawa dawa sopa abizarin aso utu utawi suara alazi sami tukang midanget sopa ingsun iku opo kola dawa sopa kanjeng nabi wahal sami talan onoto ngerungu sopa siro kultu matur sopa ingsun naam geh kola dawa sopo kanjeng nabi ata tekon di ing sun sopo jibrilu fakola mongko dawa sopo jibril man utawi sopane wong iku mata mati sopo man min umatika saking umat siro layu seriku hali orang nyikuto ake sopo man bilahi kelawan Gusti Allah syai'an ing suici dakola mongko manjing sopo man aljannata ing suwargo kultu matur sopo ing sun wa infa'ala senajan toh agai sopo man kaza ing mengkini wa kaza lan ing mengkini kola dewa sopo kanjeng nabi na'am yo hatta sana sopo ahmad ibn syabi ibn zaidin hatta sana sopo abi an yunusah kola dewa sopo ibn syihabin hatta sana sopo ubaidullah ibn abdillah ibn utbata kola kola dewa sopo abu hurairah radhiyallahu anhu kola dewa sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam laukana lamun ta'ana ikuli kedua ingsun apa mislu Uhudin padani gunung Uhud apani zahaban emasi maya suruh mongko orang bunga hagen di ingsun apa alaya muruh yento ora lewat alaya ngatasi ingsun apa salah sun telung dino wa indi hali iku ing dalam sanding ingsun bin husa geng zahab sayun utawi suwici-wici ila sayun angin suwici-wici urus itu kang nyawisake sopo ingsun hu ing sayun litainin krono utang ruang riwayatake hu ing hadis sopo solihun wa ukayulun ani zuhri babu istiqrodil ibili utawi iki ku pamertelake amreh utang unto amreh utang unto hadasana sopa Abdul Walid hadasana syubatu akhbaruna sopa salamatu menuku haylin kola sami itu mitangat sopa ingsun apa salamata bibaitina ing dalam omah kita ya hadis wali nyerita akeh sopa apa salamah anabi hurairata radiyallahu anhu anna rojulan teman setuhunnya wong lanang ikutan kodo nagih nagih sopa rojulan rasulullah ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fa'aghladu mongko ngasar sopa rojul alaihi lahu lahu maring kanjeng nabi fahamma mongko nejo mukul sopa ashabuhu piro-piro sahabati kanjeng nabi
Pakola mongko dewe sapa Kanjeng Nabi dakuh tinggal sira kabeh ing rajul. Fa inali sahibil haqi. Mongko temen setuhune iku kedhi wong kang anduweni hak makolan ana pengucap. Wastaru lan tuku sira kabeh lahu krana rajul bairon ing unta. Fa'atu mongko awaya sira kabeh ing bairon iyahu ing rajul. Wa kaulan dewe sapa sahabat. La najidu ora nemu sapa kita illa afdola angin ing unta kang luwih utama angin ing unta kang luwih utama min sindihi tinimbang saking unta umurane rajul kala dawuh sapa Kanjeng Nabi istaru tuku sira kabehu ing afdol wa atulan awayo sira kabehu ing afdol iyahu ing rajul. Faina khairakum mongko temen setuhune luwih baguse sira kabeh iku asanukum luwih baguse sira kabeh apane kodo anyawre babu husni taqodi utawi iki iku pamertelake baguse nake hadasana sapa muslimun hadasana syubatu an abdil maliki an ribiyin an huzaifata radiyallahu anhu kola dewa sapa huzaifah sami itu mita ngecoba yang son an nabi ya yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulo halidawa sopo Kanjeng Nabi mata mati sopo rojulun wong lanang bagilah mongko dan ucap lagi lahu maring rojul opo ma kunta takulu ma ing opo kunta ono sopo siro iku takulu ngucap sopo siro kola ucap sapa rajul untuana sapa ingsun iku ubayiu angkot bek sapa ingsun ana saing menungso fa'ata jawazu mongko ngapura sapa ingsun alil musiri saking wong kang sugih wa ukhafifu lan ngentengake sapa ingsun alil musiri saking wong kang melarat fagufiro mongko den sepura sapa lahu rajulun kala dawu sapa Abu Mas'udin sami tumidanget sapa ingsun ing hadis minan nabi sallallahu alaihi wasallam babun rupane hal yuta ana ta den wae sapa man akbaro ing unta kang luweh tuwa min sindihi tinimbang saking unta umurane man hadatsana sapa Musaddad an Yahya an Sufyan qala dawu sapa Sufyan hadatsani sapa Salamah bin Kuhail an Abi Salamah ta an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan teman setuhune wong lanang iku ata teko sapa rajul an Nabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tangkodo halenake sapa rajulan du ing Kanjeng Nabi ba'iron ing unta fakola mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuh awaya sira kabeh ing rajul fakola mongko dawuh sapa sahabat mana jitu ora nemu sapa kita illa sinan angin ing umurane unta afdola kang luwe utama min sindihi tinimbang saking unta umurane rajul fakola mongko ngucap sapa rajul wong lanang au faita nuhoni sapa tuan di ing ingsun au fa muga-muga nuhoni ka ing tuan sapa Allah Gusti Allah fakula muga dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuh awaya sira kabeh ing rajul fa inna min khiyarin nasi mongko temen setuhune iku saking luwih baguse merungso asarahum ono luwih bagusin nas apane kodo anyawri babu husnil kodai utawi iki kupa mertela ake bagusin nyawur hadasana sopa Abu Nu'aymin hadasana sopa Sofyanu an salamatan Abi salamatan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu kola dewa sopa Abi Hurairah kana ona ikuli rojulin kediwang lanang ala Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sinun umurane unta minal ibili saking unta
Faja amongko teko sapa rajul ing Kanjeng Nabi ya takodo halinaki sapa rajul ing Kanjeng Nabi. Fakola mongko dewe sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atu awaya sira kabeh ing rajul fatola bu mongko nyupre sapa sahabat sinahu ing unta umurane rajul. Falam yaji itu mongko orang nemu sopo sahabat lahu krono rojul illa sinan angin ing umurane unto faukoha ing dalam sak dukure sinahu. Fakola mongko dewa sopo Kanjeng Nabi atu awya sirokabehu ing rojul. Fakola mongko ngucap sopo rojul aufaita nuhoni sopo tuan di ing sun aufa muga-muga nuhoni sapa Allah Gusti Allah bika kelawan Tuhan. Waladahu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna khiyarakum teman setuhune luweh baguse sirokabe iku ahsanukum. Luweh baguse sirokabe apane kodo anyawri. Hadasana sapa Khalatun, hadasana Mis'arun, hadasana sapa Muharibu menuti sarin Anjabir ibn Abdillah radiyallahu anhumah. Kala dawuh sapa Jabir ada itu sowan sapa ingsun Nabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa halaika Kanjeng Nabi ku fil masjid ing dalam masjid. Kala dawuh sapa Mis'arun uro nyono sapa ingsun hu ing Muharib. Muharib kala hale dawuh sapa Muharib Tuhan ing lafad Tuhan ing dalam waktu Tuhan. Fakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sholli salato sira rakaat ini kelawan rong rakaat. Wa kana lan ana iku li kedhe ingsun alaihi ngatasi Kanjeng Nabi apa dainun utang. Fakodo mongko nyaur sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun wa zada lan nambahi sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Babun rupani iza kodo ing dalam nalikane nyaur sapa man tuna hakihi ing dalam saanda pehakiman au halala utawa ngalalake sopaman hu ing hakihi. Fahuwa mongko utawi iza kodo tuna hakihi iku jaizun kang menang. Adasana sopan tanu akhbaruna sopan tullah akhbaruna yunusu ani zuhri yikola. Hadasani sopa ibnu Ka'ab ibn Malikin anna Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhumah. Iku akhbaro ay warta sopa Jabir hu ing ibnu Ka'ab ibn Malik. Anna abahu teman setuhuni bopone Jabir. Iku kutilah dan patani sopa abahu yama Uhudin ing dalam dinane perang Uhud. Syahid dan hale wong kang mati syahid. Walihilan iku ingatasi abahu dainun utawi utang. Fastadda mongko banget sopal gurumau piro-piro wong kang utangi fi hukukihim ing dalam piro-piro hake guruma. Fakta itu mongko sowan sopo ingsun anabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa ala mongko jaluk sopo Kanjeng Nabi hum ing guruma ayat balu ing yenton rimo sopo guruma tamroha iti ing kormone kebunan ingsun. Wayu halilulan ngalalake sopo guruma abi ing popo ingsun. Fa'abau mongko mampang sopo guruma. Falam yukti mongko ora paring him ing guruma sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam ha iti ing kebunan ingsun. Wa kala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sanadtu bakal budalan isuk sapa ingsun alaika ing atase sira. Bahwa moga budalan isuk sapa Kanjeng Nabi alaina ing atase kita hina asbaha ing dalam bangsane manjing isuk sapa Kanjeng Nabi. Fatofa moga mubeng sapa Kanjeng Nabi finnakhli ing dalam wit kurma. Wada alan tunga aki sopo Kanjeng Nabi fisa mariha ing dalam wah-wahane nakhli bil barokati kelawan barokah. Fajadat tu mongkong ngunduh sopo ingsun ha ing nakhli
Fakode itu mongko nyawur sapa ingsun hum ing hurma wa bagialan isih turah lana kedua kita bintam riha saking kurmoni nakhli babun rupani izang koso au jazafa'u fitaini wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.